Ganti banci gak apa Mas? Nggih. Putra Bathara. Penasaran apa ya tenan kowe dodolan jajan nyawa kowe sing bakul jajan mesti wae jajanmu ya enak tenan. Mas, kuwi pancen bener Mas. Tapi mung kari siji jenenge jemblek. Jemblek jembleke super. Temen-temen pasti wong padha ngiler. Jemblekku super kabeh wong padha ngiler. Jemblekku super kabeh wong padha ngiler. Putra Bathara. Sehat, terima kasih. Goyang Mas. Ayo. Saiki ne aku kepikiran kok kapan iso ngicipi jemblemu angan-anganku saka bun-bunan iso tapangan sadurunge turu kaya wong sing matang telung wulan. Aku iki yes nyidam jemblemu saumpama kutuku larang ra duwe duit aku utang mas galang aku nyidam jemblemu deh Jemblem sing endi Mas? jemblem sing kuwi deh Sing kuwi endi Mas? mosok ra ngerti deh Pancen ra ngerti koyo pancen pinuki. ya jemblem sing mbok kembal kuwi Putra Putra Bathara memang oye Goyang Mas. Ayo. Dek, aku penasaran apa ya tenan kowe dodolan jajan nyawa kowe sing bakul jajan mesti wae jajanmu ya enak tenan. Mas, kuwi pancen bener Mas. Tapi kari siji jenenge jemblek. Jemblek jembleke super. Temen-temen pasti wong padha ngiler. Jemblekku super kabeh wong padha ngiler. Jemblekku super
saiki aku kepikiran sok kapan iso ngicipi jem lemu angan-angan ku saka bun-bunan iso tak bayangke sadurunge turu kaya sing meteng telung wulan aku iki wis ngidam jem lemu saumpama aku tuku larang randuet-duet aku utang mas galang aku ngidam jem lemu deh Semblem sing ganti mas Semblem sing kuwi Sing kuwi endi mas mosok ra ngerti deh Pancen ra ngerti Kaya sepi ya jemblem sing mbok gembol kuwi Bapak matur nuwun nggih